sopan siang dalam sawana ini ratu-ratu wonten ing praja Majapahit wiwit panjenengan kali Sudha minangka Nalendra kawula ing praja Majapahit wiwit saking pucuk harga mudhune karang padesan munggah wonten ing Punaraja menika
Alokipun sasampunipun penjelasan minangka Narendra wadon wonten ing Majapahit panggesanipun para kawula pubra pindha ala hormat kemah ripah lop jinawe purah sandang lan papan saudara. Welcome kau. Bali marang Bupati. Dalah cerita Pak. Suwito Prabu dat sesembahan kula lan sagung para nayakaning praja negari Majapahit. Menawi nandhal mundhut pirsa menani katentremaning negari Majapahit ampun sumelang. Saugrim negari Majapahit menika patihipun tasih lumampah. Dipun nambali ingkang saha. Saugrim negari Majapahit menika patihipun tasih lumampah. Majapahit badhe ayem tentrem kalis ing sambikala. Menapa menika? Inggih saestu menapa malih ing titik kala mangsa menika Juwita Prabu ing negari Majapahit menika bebasan kekudung lulang macan nggih liripun ing negari Majapahit samenika kacondhokan jago liring kuning sakembaran. Majapahit kacundhukan jago liring kuning. Nggih. Lho kene menapa jeneng aku dereng ngerti. Abet ingkang abdi dereng caos perso dhateng ngersa dalem. Lajeng sinten kok, Pak? Lha mboten sanes inggih anak kula Raden Mas Layang Seta, Raden Mas Layang Kuwitit. Menika menawi kacandra Juwita Prabu ing wewayangan pendane Gatut Kaca lan Antarjane Majapahit Cita. Sang Juwita Ratu Piye layang seta? sedaya ingkang dipun ngendikaaken Rama Patih Nugender kawitan ngantos pungkasan punika boten sisip jalaran senaosa dipun kados pundi negari Majapahit wonten betengipun negari boten sanes Raden Mas Layang Seta mewah kumitir menawi sawanci-wanci wonten satunggilipun pawongan ingkang badhe somsom kawibawan dalem tertamtu badhe kula tugas tapis ingkang tanpa tiwas lawa tetep menika leres samastur Perkawis katentreman negari ing Majapahit. Panjenengan menika ampun waslan sumelang. Jalaran panjenengan menika nggadahi salah satunggaling satriya ingkang pinuju. Boten wonten sanes kadang kula Layang Seta dalah layang kumitir. Sang Juta Ratu menawi kepareng dalem kula nyedal kula kepengin bawa rasa kalian Kang Patih Kakang Nugender Apa, Cak? saben-sabenipun bapa ora kaya-kaya gol watu Ya, lha ora kaya-kaya. enak dirasakake Heh. Majapahit kaya dene kalau beras gol watu Iya. tanpa kowe sak katrite Lah iya no. aku percaya Iso nyatan kan? Heh. yen aku ngarani Heh. kakek enggak sing kurang cagak sang barang apa wae iki aku kudu ora bukti lan nyatane Lah ora bukti. apa wis tau anak maju oleh Madelogo tangkep jojo kena bakalan musuh iki durung tahu Kowe iki bupati kok goblok. Bupati kok
Majapahit. Hah? Kuwi kok jakone ikune. Iya. Tak jajare 10 kali. Lho. Oh. Kowe iki ora ndek sopan. Nggih. Kowe Tak jajare anak. ora ndek sopan. Iki ning pendopo lho, Jam. Wah, itu lah. Mateno kendel. Jawa. Pendel pinara. Nggih, kula badhe mendel juwita. Jenenge Sing kepala napa nek? Jajare anakmu. Akeh. Kaya kok ngono. Akeh. Wah. Ayo duduk. Tenang. Sang Siti Ratu paman sinatran. menika boroso ampun dianggep menika padha panca kaya cegah ing baten kemungkon. Menika dapur ageguyon. Sang Siti Ratu kula ngemuti kelampan nalika sematen Majapahit kang diastara mudalan sampai dalam sirun Prabu Bramatuju menika wonten sawening Hadipati ingkang balela wonten ing Praja Majapahit kang aran Hadipati Kebomarjumet. Yantos punggone Praja Majapahit lan prajurit kawula boten klawi nandingi daripun Kebomarjumet. Romodaran Sang Prabu Brahmatunjung nganake Gripaten Boyo marang sosok wae kawula Praja Majapahit ora ketang wong tidak kejaraan pacukiling bare luar bare masa. Yen bisa cilik kendarat gede bisa materi Kebomarjumet loro gajarane. Siji kuwi Blambangan, loro bakal kapundhut putra mantu. Wonten sawening kanoman ingkang switaning Praja Majapahit boten sanes Joko Umbaran. Joko Umbaran sagos-magos minangka Senopati. Kadadak tamping perang dhateng Kebomarjumet. Kebomarjumet saged dipun pejapati. Lah kanthi menika Joko Umbaran wonten ing Kabupaten Blambangan ing wekdal sakmenika silih Prabu Purubesma nggih milajengipun. Kula matosaken kalamun ing mangkone kapulu pejandalem sampun dewasa ngasta ratu wonten Praja Majapahit. Dek ing mangkone piyambakipun munggah wonten pendhapi agung nagih janji kados punika. Paman sinatran. Nggih, Menawi kados sampun saya mbaranipun Rama ing suara. ngaten. Nanten kemawon paman. Kakang melakukan kan di bawah pandang. Jawa dalam. Dosa mangke terjadi sampai minangka warana wonten ing negari. Nggih. Dereng kedonga dereng memuji. Ampun ngantos pinak sedaya wonten ing pendhapi agung Majapahit. Nagih janjipun Rama ingkang swarga. Umpami nggih ampun wasmana. Kula aturi lungguh jegrang sela tumpang. Mangke ingkang abdi ingkang badhe ngusetaken lan ngobetaken jantraning pamrentahan. Sapa le? Sekalipun wonten tamu Kawit dewa-dewane lan para nama oponge ati saranane
Keluarga modal. Angger Prabu Minakjinggo. Wonten dawuh Munggah ing pendapat Jopait. Tanpa teka disik ya saking para kawula ngasiya. Apa pancen ana dadi matur sing kanthi dosa. namung saderengipun kula ngaturaken sembah Gak tampa pangestumu nanging ora dipangestu kowe gawe tampane. anget anggen kula aman paman jiwa kula ngaputi Tak tampa pujo pangestune wong tumurake sampan Rombongan. kula tampil pidadot semangat paman Lukun kere lukun non. Watomu semparono. Gendel niku kedah. Ya, ana apa minak gojeng? Kula menika dipingin aku. Lah aku ya ora lukun non padha wae. Paman Ora ngono apa enggak? kula ngaputi. Iya ya enggak tak tampa. Pangestuku ditampani ya enggak. Nggih, Lho ya enggak ya. paman menak. Angger Prabu Menak kuncir wae. Gede menak kuncir. Menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten manut. ora dadi kaya mangapa. Pramangka sampun dawa cepet awet jati. Enggal matur kanthi Mila kula minggah niat sabung sempana. Amargi wonten wigatos. Dene wigatos kula pengin naju kalian ya ayu bencana Cuk lurae. apa Gede kencana lurae. Kencana lurae. iya ngono Kencana lurae. yen kadang kamangkono. Mendho Santara dadakun segang sangsara. namun Sang Ratu Kakang menak kuncir. menika Angger Prabu Bisma Minakjinggo. Soale Majapahit ing kebetulan matur saudara piyambak. Kan Menak jiwa. satu kapundi Apa bener kature kakang menak kuncir ento sinau. Udah ning pendhok waktu Majapahit ketemu ketemu karo menika lek dawuh paman Awalku saiki sira wis kelakon ketemu karo penjenengan. Ana iki dadi apa? minggah kula wonten pendapi negari Majapahit Majapahit. Majapahit
Juwita Prabu nggih. Monggo panjenengan kami pinangka dados pakulan. Jeneng sudah kalmata nawala menika. Nyemanggaken Juwita. Sampun maos nawala kok gendhog saking dapat kencana. Sujono ya. Monggo dipun waos ingkang sorotipun Iya. pidhangetaken sedaya para kawula. Nah ya mulane to, Ter. Nggih mau Iki gatekke wong tuwa nyambut gawe. Iki ana ning wala kowe do menengo tak macane. Oh. Sampeyan niku pripun to? Iki piye? Kowe iki menengo. Niki nawara tak macane niku. Sampeyan niku kok Salah itu. salah. Niwala kunjung kersa dalem Juwita Prabu. Kencana wuwe negari Majapahit. Sasarengan niwala menika duh Juwita Prabu kula ingkang abdi Guru Bisma Minakjingga. Sengaja nagih janji sayembaranipun ingkang Rama Suwardi Prabu Bramantundha. Sapa kang bisa mateni Kebo Marcuek? Ganjarane siji negara blambangan loro wanita. Sarene panjenengan dalem sampun dewasa. Juwita Prabu kersa boten kersa kedah dados garwanipun Guru Bisma Minakjingga. Menawi boten kersa Majapahit kula damel Karangabang. Kowe iki krungu apa ora Kakang Sinten? Tembunge kan pulasan. Namun Juwita Prabu ora gelem ngeladi. Majapahit arep digawe Karangabang. Kowe arep ukur kadek dari Bisma Minakjingga. Ojo oleh kowe putra Nusantara tanpa kopiyo Ah. Bisma Minakjingga. Iki sing kebangetan nak sing kuwagan. Bocah sing ora bakal kuwagan wae bali kuwagan. Yo sing kuwagan kok meneng wae. Iki. Ulane apa ning Majapahit? Kowe sak lima kepasan kowe nyawat wetan dari kuat. Aku kloso. Yen aku salah satu lawan negara Bojo. Yen ana lakon kowe ngene, aku lawan kita. Sawana. Patret. Eleno Sidro, tak labrak kecil. Oh, ya mata. Ana apa kowe? Aku kawon kowe iki seneng. Ya no, ya ngono. Barang stok pinten. Ah. Pancen berikan dan kowe gak foto ana Ya no cah. depan aku kawon anak sekolah. Ya ngono wong jenenge sepuh. Ojo lebrang karo Minakjingga. Kowe kalapa bojo kang sing jero. Kamu apa cah? Kamu meneng anak sekolah. Sampai bilang